Pak? Mrene yo tak ajar kowe pisan iki. Apa ta wong ki? Gawa gebuk sisan. Sing jenenge gaman makan tuan. Tuane sapa? Aku. Mangsuli tuane sapa? Tuane Durlup. Kowe iki aja mung nesu wae. Aku ki tas nyugoke guni. Wong kowe ya islemu gegawean tanpa genah. Saiki wis ora sugok-sugokan. Geni tekan ngendi-endi ya ben ora ya ben. Omahe ben sulet kowe. Lah dodol ki gelo aku. Wong dodol kok gelo wong gaweane kuwi kok. Akeh sore nandangi ubrek nyicipi wae ya ora entuk. Kowe nek ngicipi. Iki lho tanganku nganti pulut tok ngonceki gori. Iki lho. Yen ngonceki ndok 2 jam. Ming ngemplok klothokane kowe ya mlera. Aku ki yo takon mangan apa? Isa-isane mangan bathok. Wong ki nek bendinane gaweane iki ora usah ngresula. Padane ngonceki gori iki nek ra kowe iki ya ora apik, Pakne. Ora apik marut kambil barang kuwi. Ya kabeh iki sarampunge nek aku ora apik ngono. Ngene ya. Sing bagian ngonceki ndok iki kowe. Engko sing ngicipi aku, wis mateng apa durung? Kok nek marut kambil aku. Nek isa diare sing ngicipi kowe. Kowe sok arep tak ilang-ilang dene. Men kaya daya. Lambe kok dilangi. Amin ora kaya daya kerak, ora nggo lambe to. Kowe iki Iku ora ngomongke kono. Pokoke dodol ki saiki ditretepe. Kambil ki gelem ora gelem kudu 12. Lah bene pira? 13 tak long iki. Wong awake dhewe sing sok seneng nguntet. Saiki 12. 12 kuwi nek tak parut tak teresi. Sing ngatur aku. Sing persan-pisan ki nggo arek. Pindho nggo sambel. Ping 3 nggo ngadoni gudeg. Ping 4 nggo raup. Ya wis apik kuwi. Perlune iki men iso kileng-kileng ya. Ora kok campur aduk. Ndok kuwi milih. Tuku ndok bebek kuwi milih. Sik ngendok iki bebeke tuwa apa ana. Apa ya wong tuku ndok iki dadak nginceng bebeke. Nek ora tliti ngono ya jatuh terus. Sik ngendok bebek iki enom apa tuwa. Bar nek enom duncek iki ndong rotok empuk kae. Ya. Nek bebeke tuwa padha karo ngonceki watu. Tidak. Ya ora. Saiki ngono wae, nek ndok bebek iki kira-kira angel ngonceki ta? Kira sebabe ming angel ta kowe iki le wegah? Ha iya. Ganti ndok. Ganti ndok lehor. Kuwi rasane ra patek gurih. Arep ora patek gurih. Lehor kuwi ndok hiasan ngono. Tegese iki ndok gawean. Ngono. Tegese iki ndok ming dipakani. Ndok lemu. Nah, dadine ndok kuwi ora nganggo jago. Ngono. Dadi rasane iki kurang gurih. Ngene. Melenyek. Ya saiki sakarmu ngono wae apike. Paton kowe iki seneng senajan temandang gawe awake kesel. Arep belis bathi kuwi ya kebu. Apa ya umum ta wong dodol kok. Aku nek jamang tak atur ya angel banget. Ayo angel wong kowe ya dikandani genti angel kok. Pitik iki ora perlu gede-gede. Lah sepira? Setengah babon. Sebab nek babon kuwi ora iso ngedoli recehan badane gudeg iwak, pupu siji ya rugi. Nek pitik cilik lho akeh pitik rega swidak. Lah ngres tukane dada mentok gending wis bu. Ora ono pitik kok rega swidak ki nek ra pitik. Aku le tuku ya awan. Anjir nek tuku ki ya apa kok ora. Setengah 5 kae medun kok pranjen. Sing dodol ya rong teko kowe kan. Dedel ayo nyekel dhewe no. Sing dicekel nek sapa? Lho nek ra ana jenenge bedak kowe iki kok Kok iki rumahsaku kaya mengarep golek kepenakmu dhewe gawe rugi wis ning saka pasar ora perlu metu dalan gedhe. Metu kampungan. Ki apa ono? Beras kekeki
beras kuwi keian kuwi minuman. Ya gua. Siu kuwi. Gua apa? Ngrene pitik sesah biur ngenak cuk pangan ta. Ya. Ku lanjut celeleng kae. Celeleng ora weruh numbuk-numbuk kae cekel cak. Rumah samu ki apa ora ana wong liyane? Nek ana wong weruh rak ya darani wong ora genah to. Ya aku main pentungi wong ngono. Ane ra duwe ra ya ora ngelok. Ya rung karuan. Ayo wis nek kaya ngono ya wis. Kowe ki apike iki ngewangi nang pawon, ngenteng-ngentengi repotku. Gawe areh, marut kambil. Rewang wong wedok. Wong wedok, kowe nek ngingu rewang wong wedok ya mbok inceng wae. Lah nek kowe ngringu wong wedok ra mripatku talongi. Kan nginceng lho ngawasi nek nyolong apa ora. Iya, ngawasi. Malah bengi. Wong wedok senengane ngrejak omong. Lho ning nyata ora, Pakne. Ah, etak-etake. Nak, kowe iki aja sok nak ngudak apa jenenge areh kuwi. Aja sembrono. Engko ndak nek areh pecah ora enak. Dadine cuwer to. Karo jiwit. Karo midak jempole darane ra tangetke wae, Pak. Heeh, pawon kok ora bluduk saiki. Ora anake kuwi, kuwi elek jeneng anake ora becik, sing apik. Cek Waton dagangane dhewe kabeh. Iya ta? ane nek kowe seneng sembrono ngono aku ya ora seneng kok. Ya kok ora seneng kepiye? Oh, dese sembrono karo rewang iki ra seneng ngono. Lho aja ora, lah ya mikir. Ayo patut tok nek ngudak ki ngene, Nak. Lho. Karo tangane nyekel ki umum ning nyekel suci kowe iki. Nah, nek nyekel suci. Ane kok wah kowe wong wedok wis mripatmu ya ngero wae. Wis nengno wae to, ora aman. Aman wae anggere aku mangkat dodol kowe ya ngletek bae ning omah. Dadi aku yang ngetutke kowe. Dadi kowe nek mungkos aku sik bitingi ngono. Ya ora nek aku bitingi lambemu kuwi. Boleh ora anake bertarepan isin aku. Isin-isin kowe wong tuwa ya senenge gremetan raja. Lah gremetan. Kowe lah cilaka tenan aku saiki. Kowe lah iso tak kandhake ngreni tenan. Ngreni iki sapa? Ngreni iki sapa sing wonge cebol cendik. Aku kok dadi tepuk ngreni Kae bareng. kanca Sinara Wedi kok. Ambedak kae karo aku sambote 2 kilo wis semaput. Lho apa gaweane becak? Ora nunggang jejer aku met bengkok ngono to wong. Asundul karo payone kuwi leren wis iki po kabeh iki dicoblos aku. Apa wonge dhuwur banget kok? Ya ana nek ming 6 meter. Wis saiki ngurus gaweane iki ya. Wis pokoke kae sing nang dhuwur pogo kae lemari, kae nang besekke pesenan. Ya senajan to wis suwe ya ben ya. Ora diganti apa Pak nih? Yo ora. Oh, ayo wis. Ora tak wah-wah kok. Jang jari nang rondane gampang. Monggo. Nggih, nyerakoten. Wonten. Pak nih. Kose. Kuwi godhonge iki mengko wae le nyuweki. Wah, aku ora nyuweki godhong kose apa dadak kondo aku. Lho, sing napa niku? Apa? Kose. Kok sak iki temburi. Lah kok ya aku akeh atus jendrona. Niku apa nek teng mriku nggih pun apa dundang sik jenengan sampe yang mawon. Kose kon ngenteni. Wong kowe iki adus kok ya ket mau ora mentas-mentas lho. Ora kan aku namung plubul kentang. Wah. Monggo. Wah, lah Cek Arca monggo. Nggih pun ada kesuwen nggih panjenengan. Aduh, tak salin sarung sik. Lho, kenapa Aku pemeng anduk iki. Mboten napa-napa. Nggih napa-napa. Anak pun kepacut. Kae sarunge semampir kono kae. Napa dhewe?
Lho, sarung jagung. Kok cari Kecake nggih. Kok dicikoke nek ser ngombe-ngombe. Ya, mboten to. Nggih niki wonten kok. Nggih pun sama kayak lunga ora apa-apa to kok dadak. Coba nang jenenge kok. Ngeten. Kok samang niku dengane kok lek gemati karo bojone wong kaya ngono kok. Kula napa? Nggih kok wis sajak. Pripun to? Niku nggih bojoke mbiyen ta nggih sampean. Lah nggih wiwit Joko Loro kalih kula niku. Oh, Joko Loro karo Prawan Loro. Kok prawan loro to? Lah Joko Loro itu tandinge napa? Wis, tak temen ae. Nika ampun rampung. Lambemu suwek loro. Lha piye to? Kesusu tanggo. Wis sembrono tenan iki. Nganu. Ngaturaken sugeng Diarjo. Salam taklim kula katur. Ketak manis sik ngono iki. Ha nggih, do selamat ya tekari iki nggih selamat. Ya ta. Sama kok isi ajek mawon. Tesih, nggih dados menika tiyang menika serawongipun. Nggih. Tiyang negeripun serawongipun sae dateng kanca-kanca ora tau nusuk. Lan ora ketusuk. Lek kula niku ngoten Dik. Untuk kagunganipun Wasna. Copotan. Panjenengan kaya niki nganu kula ganti punan ngoten. Copotan dadi Terus copot. tiyang menika ugeripun Slira menika pun dandosi. Nggih, Menapa ingkang ganggu nggih. kangge srawung napa gantos yen perlu mripat niku. Oh, nek mripate gantos pripun kok jebul. Akeh. Nek yo Bening ning ra weruh. kaya ngoten. Lho bejo tatase wong urip ra weruh. Lah, nek me gonto. Arek ngaten. Anjir. Lah niki Panjenengan yuswa pinten? kula menika sawat kawan desa. Kawan desa setunggal. Ah, sepuh kula. Nek mboten. Tiga gangsa. Kok kasar-kasar sama kula ta pundi? Imbuhe mbok nurut. Lho. Nek kula teruske ngoten pun luwes swidak kon. Oh. Ini kula potong 35 sebab iya. wong umur 35 ki agek seneng-senenge. Lho kata. Ini singgal niku. Iki sabedar. Derek. Sami. Pokokipun Wong Daryono kok. Kula niki nggih ngerti mawon. Wong ki anggere didajai omong-omong ngoten kula nggih ngerti kaya. Lah nongkok warung anger wong tok kei nek remo. Ya wis ben. Ane ulah jelase. Delok-delok dayoe. Ngunjuk mawon. Nggih. Pecahna kambil. Kok kambil? Banyu kambil. Ah, mboten. Lho. Lho, Pak lho menika. Dereng ngertos raosipun. banyu kambil niku Sedaya inuman menika kawon kalian banyu. kok dadi ngoten. Banyu kambil Niku. pun. Cah. Toyanipun pun wadhahi belas. Piyuri uyah. Karo gamping. Sawur ke sampe. Kok kandhane resep e. Terus ngono kok ya mengko ngono kok. Aku kamping ana ya bruduk. Kayak uyah. Menika nang awak menika sehat. Tegesipun napas. Nek saged telas plas. Lajeng saged tanduk. Mati nek yo napase. Pinter sama niku kula kok. Pun sambi rumiyin ya. Yo, lah nggih pun disambi napa baru Ngesai kuku. Wah, ketok iki kaya nyah-nyah ning kok oleh wah. Piye ngono lho nggih sama niku kok nek nyawang kula seneng nggih. Teh bening niki tunjuri. Nggih, pun. Lho iki malah Teh kok ngono kuwi jodone pil. Alah mbok Lah wong ngeke kono sing kono ketok kok. Sing kentel gon warung jare. Nah, warung niku wonten lho, warung sajal buka warung nek wong udil nggih wonten kok Lho, jebul. mboten kira. Lho, kira napa? Sebab tiyang udilmu sak nggen-nggen wonten. Kados to. Kula. Aning tiyang menika pun bloboki ya. Bloboki kok pripun? Diblobori niku napa jenenge? Ah, ngomong ora iso kok bloboki. Lah kok derek suwe tentara Jawa aneh. Apa nek genan derek dosa muka kok. Ayo kono wae dumuk ke tengah arep kula. Ana deg-degan darani sekal luar negeri ta. Mboten derek dosa muka. Dangu kula teng mriku ora entuk potong. Kancane gimbal kabeh kok. Lah, mesti to, niku mesti angel kula tekan syukur. Ngoten. Kula niki mboten meng perlu dolan lho. Kula niki Lagi mboten patut wong tuwa dolan. Nah, kene iki Wong ngerti. tuwa ki nek ora penting ora lunga. Ndak jemarai. Ngaten. Mesti mawa perlu. Mau iso. Tiang mas rawung. Mas aku kaya omong kaya wong edan. Rawung menika ugeripun kerep didagelin nika. Urip nika lono. Lah, Dadi nggih. ora ming merentur. Lono Siwandono. Lono niku pripun? Suwe. Awet ngoten mawon, awet urip.
Awet enom. Sebab tiyang menika anggere Ngono. kerep ngrungokke wong geguyon. Nggih. Seneng-seneng Nggih. utawi malih nyok ngingu menika lho. Minggu apa? Anu karset dagelan nika lho. Oh nggih. Nek diputer susah nyet. Nggih. Paduhe ora sida. Lah situ krungu. Alali. Tas padu delok kene mbokne lah Gusti Wawo. Nek Lho sadeke iki wonten. Pundi? Kula. Bener nggih. Iki Niku sambote wong ki nek kerep seneng ora iso kuru nang awak. mboten saged. Sebab niku sehate ngawak. Nek guyu niku sehat lho, gitu to. Ngertos kawontenan Nah, ngombe banyu ki mesti regi. Lah. Ya. tenan. Ngombe segodhok ki mesti ra enak. Nah, setruk. Enake nek nganggo lawo. Nah, ngarep lawo, dadak. Ah, nek totok ndase. Ajar kersanipun. Dadak wah aku ngomong sama niku ora kecek-kecekel ya angel ya mau deket Angel amang karo welut. Kita iki kaya gamping ning angel. Angel. Nama niku nek dasari kaya penak kata gitu. Nggih. Ini diduduk angel. Edan kok. Kersanipun dak. Lah kok mangli iki ngapa? Lah tak takon barang iki. Tak wis ngerti tak tekan mriki. Oh, Nah, kok nampuk. Niku jenenge nyelamur. Nggih ta? Nyelamur. Padane nyelamur niku. wis ora. Pernah niki dadak ora weruh. Niku nyelamur. Nek nika ledek nika nek goleki kok mesti ten keloran non pripun? Lah, tengkeleran niku. Golek ana nang keloran. Kaloran kok ya kelor. Oh, lha sing tilas ledek. Lah dek biyen ngomongnya. Kok njur sia-sia lho rumah Lho saku. lho nek patut ki janjane lho. Nek nek mbuh tur bojo sampean nggih. Nggih. Nek dijasiri kaya sampeyan kadoan wis janjane. Ane pinten kilo kira? Lah boten kadoan niku rupane niku apik sing wedok ngoten lho awet-awet nggih. Nggih. Wong sing wedok ayu kok jarane kok bilung ngoten lho. Pajane niku lah pajane kok ora Padane ra kena nesen lho. ora. Ngeri nesen awas. Ah, nika yen saged monggo sami wonten lapangan. Lho, wong ketek penak. Ajar atas sing kulit. Apa jenenge wong cacat riyen mila Maranggono. Ngono apik kok. Ning awis-awis dipun tanggap dhateng wayang wong. Jenenge kopra. Nggih. Uyon-uyon. Ingkang perlu menika nyok nyindeni Enten. Muhammad Ali. Kok kemane, Pak? Kok nampun digugun. Lah niku omongane kula niku Niku mewah seneng sembrono. Kok ketek kaya arep genah niku. Mboten nonton to Kok ya isa apa? Ya, Tinjo ngono, kok Pak. disindeni. Daran-daran. Namung kaki dagelan kok. Anu badhe mendhet kagunganipun. Nah, kene iki kelingan. Oh. Wis suwe. Apa? Cukono besek ndur lemari. Ah, kene Nggih. posokone pun sepake ngoten. Sampun. Mimi. Ah, nggih. Udu kuwi blangkon. Niki lho jare besek sing ditutupi mau. Nika Nika to, Kang? malah sampun jamur. Lho, kok jamur pripun? Enti sampun tak. Ah, kita Langkung sebulan to? Luwe sono 8 dina kok. Melondoke ra wis metu bulune. Engko nggih mboten elok dangu nggih. lho niki mboten ngoten niku sama niku tak ya lemah-lemah ning angel sama niku. Nilok. Dagangan lho niki, pangan lho. Ngerti. Kula weling napa kalih sampean. Beling ndok karo arek Nah, sing istimewa. nah kene iki ngerti. Nah, iki Nggih kok wis do jamur kaya ngono dikek ngomong ahli ngopo. samang mendhet pirang dina. Ayo sak Nek 8 dina ki nek barang kecut apa ora? Lah kok dilekke. Malah-malah kuwi jamur, kuwi wis bener. Nek ra jamur malah mangsengeni kula. Pasan jamur donge sampeyan seneng. Medine nek nggih didol wong sik, didol liya sik tak ngoten to. Kula teko nggih dikeki anyar. Dange. Arep pirang-pirang dina nika ra Donge ngono. napa kula mboten kleru. Nggih mboten. Niku pesenan. Apa seneng iki ra ya dinengke wae, sok nek teko. Nggih pokoke niku samang mriki niku arep jupo apa arep nesu. Lho nek njumuk nek ra dikeki sing apik ya mah ngono kok dihapusi kok niku. Lah sing apik tak dol dhewe lah ngene iki pesenan sampeyan. Amoh nek pisan kaya ngono kuwi. Amo ya tantemi ta. Ayo wong dodol apik-apik nek omong apik-apik kok njur tekane ngendan kaya Mlebu nang lingkong aku wis kok. Lebu lingkong kon dodol kono sing ora payu sama dodol. Nyatane godhong entek kok. Anteke me godhong garing. Apa Garing dagangan men kesringin. semakang iso dodol gudeg kowe. Srengengenen kok aneh. Srengengenen ya apa wis. Pun yuk sampeyan ngeten mawon lho. Terus pundi? Kula mboten buka kali niki mawon. Nggih, Niki ajeng ngapusi niku yang ngoten niku. kersane pripun? Lah sakniki kula jumuk dagangan anyar dadan nek ajeng anyar to. Nah, Yo nggih. barang pun mambu kaya untuk kek kene lho pripun. Nah, nggih wong kula dhewe niku ngowawah Nggih, ya kula ora ndak wani. dadi olol. Kan?
Mangke kula temindak Allah lho, Dan. Lho niku mboten kedap-kedap. Nek sampeyan turun ulo. Lho niku. Nek sampeyan njaluk sing anyar, Lah ki ta? jenenge sampeyan ora pesen. Lho. Lah sing lanang niku sing anyar, Nggih. niku carupan ndok. Ndok Tantangan napa? Ndok lanang, ndok wedok ngoten. Lho. Apa sing manggawe niki pesen. Lho, Ndok pilihke ndok wedok. Ben mempur enak. Ya munine kaya ngoten. Buktine kaya ngoten niku napa kula? Nggih, karo sampeyan iki salah sampeyan. Ah, iki jeneng ngapusi Kok sampeyan. sampeyan gelem cukup ora? Lah, lha apa kok jero kaya ngono kuwi kok? Tah. Lho. Mane, Ini mbak to. Tah. Kowe aja sembrono lho. mboten kena kok, mboten apa. Karo tau gake kok. Sing dunggake ki apa lho? Lurune. Lunga. Lho. Yang pernah bayar ta? Arep apa? Ayo. Saman niku iki ajeng jupuk ta. Cuma Sampeyan gelem ra gelem kudu banyak. ngoten kan. Yen sampeyan ra pesen 10. 100. Ada Oh, jadi kula niki kan bayar. Yang bayar niku jadi sama niku dikitakan kaya ngoten niku. Lah niku lek ajeng sampeyan ngekeki pinten. Nah niku saya kok sak karep kula. Apik to. Kira-kira sawang pinten. Anek kudu 10.000. 10.000. Aku mboten purun nek 10.000. Nggih 10.000. Angge nek mboten purun angge klop. Ngoten iya. Lah kula ngrugekke wong Pak. Barang isi utuh kok meni rugi sama. Ane ora dijupuk. Ajupuk nek barang kaya ngono. Kok kaya kono. Heeh. Kudu dijupuk. Kudu kok digawa. Lah kepiye? Amah aku bayar arep apa? Kaya diantemi. Lho, kok Lah kepiye? Saiki iki wong padha gedene wis kok. Njaluk bayar piro ngono kae. Lah ya 50.000 nek gelem ngrugekke warung ae. Kaya ngene iki 50.000. Lah kepiye? Lah wis metu saiki coba. Piye? Yo saiki muloni ndok semono kae kuwi. Lah, ya wis kowe golek perkara kowe tekane. Aja ganjarane sing kuwasa apa metu wulune ndok wis mateng kuwi. Lah, ya kuwi akal-akalmu kaya ngono kuwi ngene wae. Aku tak bayari. Nek dekku kari. Nek bayar nang kelurahan ngono wae. Wis seseni lurah ya. Lurah. Ayo, Ayo. Seruan. Kok mesuk kawan? Ayo. Iya. Ngono wae. Bu, rene Bu. Piye to, Pak Tak kandhane ngono wae. Kancane putra Ben, anak dagangane dhewe nek. Wong awake dhewe iki wong dodol. Kowe iki mbok aja seneng bengkerengan. Iki kok malah karo aku pane, wah. Weh, lah malah sambel barang diutake. Piye to karepmu ki? Silat. Ha silat-silat njero apa-apa utake piye? Utah ya men kok tak kokope. Utah tok openi iki ngono. Karepe dhewe. Wong dodol ki aja lemah banget. No. Njur karepmu kon piye aku? Tak denda 50. Jamur kok ngene iki sebesek tak kon bayar 50. Ning cakuk denene. Salah. Wong kang salah mesti trimo. Ora ngono. Tenane iki nak jeneng wis barang ora enak dipangan. Tok kon bayar malah luwe akeh. Anti sing ngono pangan mateni. Ha ya ora ana ning ra umum to. Tapi ra bae. Wong barang ra umum kok malah kon Men, akeh aku nek pengen barang kecot, wis kowe iki kaya pesen karmu dhewe. pesen ki nek nganti 8 dina agek dijupuk apa ora pengen Ya saiki ngono. Upamane kowe sing pesen, kowe sing tuku gelem po? Bayar oke. gelem bae ning ngalih Ngalih ndi? Jakarta. Jenenge wong ra umum kok. Ben kowe iki meneng bae, kowe iki seneng duit ora? Lah ya seneng-seneng kok ra. Engko nak njut kowe kerep padu, ora payule dodol piye? Ora ono. Dibayar kowe ra tak kei. Ora kaya iki Engko nek- dagang aku ki. Dibayar 50.000 tenan tak peniteni nggo kudung kaya kupluk kuwi. Kowe weruh kemecer anggere ndemokno nggon sirahku tak tonyo. Wong goleke duit wis nang omah ya. Aja ebyek kok Wis nang kowe dhewe kelurahan. ning kelurahan. Kowe nang omah apa melu? Aku neng omah. Neng kowe sing ati-ati. Aja diteruske lemu kerengan karo wong kuwi aku ra seneng lho. Wong wedok kok lemah kepikir. Lho, awon nyatane nek gaweane kerengan apa ya wong wedok kon Aku kan seneng. ono wong nakal kono kudu mringis. Wong kowe ya nakal kok. Ada dirong nakal. Wis saiki ngene. Aku nang kelurahan. Bayar kuwi mau.
Oh, ya wis kana. Kowe nang omah. Ya, becak wae. Kowe gelem ora? Berguteng meneh. Lho apa Nek iso ki dagang ki wah masuk. Ben uang payu ora payu kudu masuk. Lho, Sermar mlaku. mlayu ben banter. Wong pancen angel banget tok kowe. Mlaku mo, numpak becak mo. Ya kepiye? Lah aku ki wis batet tumek. Nunggang becak tahu, ngandong tahu, motor tahu, ngebis tahu, motor mabur tahu, rakitan deg-degan. Lho, aku sik sing kepengin ki gendong wong. Oh, kaya ledek gogek kae. Ora jenenge ledek. Pokoke iki mrona aku ngomong karo kowe lambat aku. Wis ya, ya Pak Ne ya. Kowe ya ndelok kok dengar kepethuk aku dengar langsung ora pethuk kowe nek iki kepethuk. Ora jeneng kepethuk dasare aku ki goleki nang omahmu aku mau. Ah ta. Oh, sudah ketemu aku tadi do Seloyo aku mau tambani. Aku ki jan wah dilalah kok wong ki ya ora nyono aku ki Seloyo karo jado gudeg kae. Lha sing adol gudeg ki sapa ngono kok kae wong adol gudeg kok njur sing adol gudeg. Ya ning kae tak wireng ngono tak kowe tak kandhani le aku ki tarang yo kan ki wong ki ya karo golek sedulur karepku kuwi ya. Ane ora nyono nek wong ya nakal kaya ngono kuwi ya. Sapa ta? Kae Basio kae lho, sing dodol sego gudeg kae. Oh, nek kae iki watake dasar nakal. Heeh to. Ning nek diterapke nang jaman saiki ki ya wis ora jamane. Heeh le. Nek perlu ki malah ya dilingke to. Perkarane apa? Perkarane iki jane ora dadi perkara nek pancen nek wong apik lho. Nek wong apik-apikan ki ora iso dadi perkara wong ki jemari nyok ngene ya. Cilik digedhek-gedhekke. Lho, karang dipakani men kisah gedhe. Lah kuwi rak bocah wong perkara ngene lho. Perkara. Nah, grojokan kuwi ngono. Mane iki ya ora kriwikan ya apik-apikan aten ngono to. Aku ki ndek suwe-suwe kok dadi kaya ngono ki rak ya ora nyono to le. Piye to, Kang? Ngene, aku kira ndandakke to. Wong jenenge kono dodol aku tuku. Oh, tarane ndandakke klambi nang kok bakul sego gudeg njur. Apa kok udah dandani klambine diwek-wek malahan kok jebul ngadekke. Pesen. Wah, ana wong iki ya ndemenake waune kuwi ya. Lho serawunge apik to. Apik iki nek ora ketanggor kowe ora ketanggor wonge kuwi. Wong iki angel ya kae. Ketok iki gampang ning angel lho piye? Jiwa dagang ki ngono kuwi. Serawunge gampang. Ketoke nyanyo ning udil. Lah iya petong. Ah, wis tandal. Kulit ki piye to kulit ndok ki? Di mamah teh edan banget ora. Kowe tak iki kaya ora gragas ning gragas. Ya ora. Wong iku ana wong lemu, apa karane ae-ae kok kaya tenan. Padane apa? Bathok iki piye? Lho, bathok kuwi. Lho, dibakar piye tak kok jebul. Anggo nggo keramas piye tak kok. Arak warna-warna dununge ngono le. Kowe iki wong sabar mestine iso ngelingke to. Pancen aku kurang sabar piye nek aku ya ora. Ning wong ki nek sabar ki ana batasane le. Ana. Nah, batas gak mesti ana. Engko nek wis ilang sabare njur
nesu ki nek wis kepengkok to Le. Dasare kowe iki wis bibit bludrek iki duwe. Nah, kuwi ya katutan kuwi sithik ngono lho Le. Mulane aku saiki tak ati-ati, ya ta. Ndekno ya selaya mon iku guyon karo aku omongan ki apik kae wis omongane gayeng karo aku ya. Njur perkara nyandak butuhku ngono Le. Aku ki tak ndandakake kuwi to. Gudeg nganggo ndok ya ra ngono to. Ha iya gudeg apik nganggo ndok kok. Nek dienggo wong bangsane Selawe ra 40 kareku anu pesen pinter saged kono sumbare ya ngono. Lho kono pancen heeh ta. Ngladeni. Ha iki mangke nek 20 nek kurang nggih 30 nek kurang 30 nggih wong daya ora mesti ta. Yo kepentingan kampung kuwi. Iya. Nek ora 40 nggih kuwi sediane. Nek pokoke iki apa to kuwi? Ayo dienggo apa? Ning dundur kurang sedadi 8 dina ngono lho. Oh, dadi. Sing marai urung iso gayeng to rapate angel. Undangane urung beredar barang iso. Iya to. Aku le njumuke telat 8 dina. Tak ya ora apa-apa to nek telat iki kono ya ora apa-apa to barang. Ora apa-apa kok ngono biasa to. Lah iya, denda aku ki lho padake wong apa to kuwi? Kon bayar 50.000 Le. Piye? 50.000. Kamu aku barang iku mambu kabeh kuwi niku lho barang kaya ngoten niki lho kudu bayar. Nesu mambu kok malah 50.000 ki. Lah ya kuwi angel lho barang mambu lho meniki ngono kuwi ada ora mangkelke kaya ngono kuwi. Ande tak ya ora aku hale bayar kepiye to barang kaya ngono kok ora enak pangan. Ora enak dipangan bayar kon 50.000 ngono. Kuwi tak gawa bali kowe karo wong sak kampung malah dantem. Nah, ora midante pentungi malah ora enak pangan kok suguh. Nah, ku wong kaya ngono ku piye coba? Wong kok dipenemu kaya ngono ku jur kepiye? Elok ora kaya ngono kuwi. Sekarang sing jenenge bakul ki mah rugi. Kaya Pak Bas ki ya senajan mambu kudu ya dijupuk. Dijupuk wong ki wis pesenan le mending ngono sih. Wis metu wulune ben le mending ngono ki njur kepiye? Selaya. Lah sapiye? Pencak deh entutan. Udah kae iso nek pencak kae. Wong biyen ya aku ngerti latihan. Kae. Heeh, pirang-pirang jurus. Jurus nang ngendi kuwi jurusan ngendi? Tegese iki jurus 1, jurus 2 nganti pirang-pirang jurus ngono lho. Oh ngono to. Heeh, ning aku ki wong Maselaya. Emoh, amen tak tangkisi wae ta. Ngedohke. Ah iya kono ngantem tak endani ya kono wong anu ya ngono. Kok kaya menyonyo bathukmu. Ah tak tampani to ngono ta. Ya ora apa-apa. Menyonyo rapone tak anggap. Ning wis rampung perkarane. Urung. Iki aku muni semaya to, aditku nang omah. Soalku merah kelurahan, aku mending ngono le, piye le aku ngono. Disesani lurahe. Heeh, ki piye aku ndak tulung arep piye. Kok tak nang kelurahan kowe iki njur karep piye kok njur. Ya aku ya bingung ya aku ki ngono kuwi. Piye ya aku ya ngono e. Nek kowe piye le, petekelmu piye le? Manut aku, Pak. Iya, piye coba. Le Kang Sen nang kelurahan kapan? Ayo saiki iki kok coba. Saiki wis tak kandhani. Piye? Ngono. Heeh. Kowe manut aku tak kandhani. Iya, piye? Lah kupingmu sing ndi? Ndi sing iki, Pak? Mana sing iki? Wis ngerti dhewe ya. Ya wis ya. Sing tengen ya. Wis ngono ya. Wis, yo tak aturke. Ya. Yo. Wis ana apa-apane. Oh, yo le wis ya. Dina prei kaya ngene rumah saku ya kanca-kanca rabot ora ketok. Iki mestine arep oleh gawean akeh. Ya sing jenengane kewajibane dadi pamong iki ya kaya ngene iki. Wah. Iki arep tanggal 28 Oktober peringatan Hari Pemuda, bocah nom-nom wis toto-toto ora lanang ora wadon. Ya nyatane aku dadi lurah rumangsa seneng dasare wilayah ya ngerti kewajiban. Ora sah tak reh wis do ngerti. Wajibane mapan ning desa gawe becik ing desa. Ayo nyatane do duwe penemu lo becik ing desa gemantung sing mapan. Nek ala sing dadi catatan ya sing mapan. Nek becik sing dadi pengalaman ya sing mapan. Lah ya wis kaya kuwi ning gering lawe. Apa-apa ki anggere wis jenenge ngerti kewajiban kepenak. Saiki mu adate iki kaya carike barang ki muni arep tilik mrene wong iki jenajan prei ya sok tak jak keliling-keliling
Kalimantabek Pak Lurah. Monggo. Kalimantabek. Kalimantabek Pak Lurah. Nggih, monggo. Wah. Nika model Mandura. Nggih. Wah. Teko sak mangsa-mangsa rak Kalimantabek. Nggih. Tabek niku napa to? Lho sampean niku iso omong kok ora ngerti dunung iki njur kepiye. Ning maten muni rong tabek niku. Napa le mang muni wae? Kalimantabek. Niku Pak Lurah. salam. Mboten kula nuwun cara nune. Oh, dadi kula nuwune Mandura. Nggih. Wis ora kumpul Mandura wae. Sampeyan yo ngeget-geti menika wae saking pundi? Waduh, Padingaren. salaminipun boten pinanggih rak sama wilujeng. Pangestu nyuwun ngapunten capinge niku dicopot mangke gak ngribeti. Lah niki paten nih. Loh. Kaya ngerti copot saiketen. Wah niku nggih taline kekencengen kaya ketekak. Nyambut PMS. Kaya wis wong kok ming apa-apa. Aku nu seragam kedang hati-hati. Nggih. Aku ambil niki ra kena dibukane teng dalan. Ya Dipaku. Mesti niki ya sadar japit kok mburi barang dirut. Lah niku ya angel nyopot. Nek mboten teng angklo niku pakaian kanten niku padane kaya jaran. Dadi nek teng mboten teng omah ora iso cara kene. Nggih. Nggih pun sekolah anggere sampean iso nglakoni. Atus mak niku disekrok. Kalih cicak. Edan mboten bojo kula niku. Lah niku kacane niku nggih kaya selen apa pacan? Ming pecan semprong. Nah, rak tenan. Kok medine bunder kok sijine pesagi sesel niku elake. Dadi wong niku nek menganggo nek ora elok niku kula niku gelek. Perune mek disere wong. Seje karo sejene. Asijine man ireng, Kak. Oh, nggih. Lah nggih sami wilujeng to. Angsal berkahipun Pak. Niki mboten mandi. Nun, Mboten mandi. aduh ngaturaken Pak Lurah. Lah nggih wong Dados Pak Lurah menjabat lurahna sampun wonten nggih. Lho. Sampun wonten Rong mangsa niki. Arong dongkol iki. Lah wong kula niki jenenge naluri. Nggih, Tegese wong tuwa nggih, sing ngenehi pelungguh kalih kula. nggih. Dasare kula niki saora-orane gelem nyambut gawe jujur. Nah, ini kok buluran nu jeruk pecah mau nggih. Lah sakniki sing iki dereng agek pisan iki kok Kok kayak pecah dadi. sampean kok kaya begebluk rumah kok. Ngaten namung kangge iseng-iseng. Sing nggih iki buat dadi napa? Napa kok kajengaran menggeh-menggeh? Sadarenipun matur dening Pak Lurah kangen. Nggih. Winjing perayaan yo ngapunten napa? Wah, niku malah sekelo anu baten iki, Bang. Niku mestine do bentuk panitia bocah nom-nom niku kula pengayoman. Kula niku ngaten to. Kaya nang kene iki ketok lek dagang ki rada apik. Nggih. Kok kampung ana apa-apa kok ora cawe-cawe. Lha nek ngoten kula ngebyukke sak oke-oke. Pun niku becik kaya ngoten iki. Sampean mapan ning kampung, kampunge sing ngalah sik manggon. Wong kok penemune kaya ngono. Nek apik sing manggon kampunge mesti apik. Nggih. Kula nedonge lurahe kula kok. Lho. Niku lek bab lurah ngoten niku saka pisan pilihane. Nggih. Penduduk iki kaping pindho ditetepi kalih camat kalih bupati. Nggih. Napa bisane rakyat seneng. Nah niku supaya sumrambah kabeh nom tuwa gedhe cilik do melu seneng. Niki mangke dipernata sing wong tuwa-tuwa napa ngenterke perlombaan maca pat sing bocah nom-nom njur olahraga. Mangke penutupane nek pun resepsi niku penutup nganggo hiburan. Menek pucan niku. Nggih. Lha nggih menek pucan mangke kanggo bocah-bocah. Sampeyan napa jeng melu menek pucan? Seneng to niku. Angger tekan tengah-tengah mlorot meneh surake ngoten niku. Niku nek saene nek puntungan pucuk niku njur niba kaya sampean niku mesti ramene. Mesti Sampeyan wong tuwa kok ya penekan sampeyan nek menek darani munyuk tuwa. Ngoten pun ora usah melu penekan. Saya Pak Lurah mesti donek, wah lurahe muka munyuk. Amit lho Pak Lurah. Mboten napa-napa sing ngonekke wong kaya sampean niku dagelan. karone wong ora genep.
Nek genep nek ra sawarene. Lajeng perlunipun lho kok teturan Saya, Pak. saya kan aja teturan ning jingklek kok ngajak kaya nang omah dhewe. Nggih. Tinggo sing apik iki Kalian Pak Lurah no sampun rumaos kadang. Terus Kresna kalian Ngamarta nek petuk ra mesti sikep-sikepan ngoten. nek Kresna karo Ngamarta. Nggih nek gandeng kula kalian panjenengan medha bape to. Saya wis pun kula ajeng tilem. Lho, engko yo tak susul nesu. Ya wis Niki wonten perlu ngajengaken perayaan apa sing apik sing iso tandani dhewe ngoten. nggih niku wau. Kula aturke kaya ngoten niku wau. Njur sampean duwe penemu napa? Nek kula kok tau ngrungokke nika lho. Napa? Siaran nika. Siap. Padane. Pok karsek, pokok langan menara nika. Oh, nggih kaset. Nggih. Langan menara niku suarane kudu kecil. Lah nggih. Nek dianake tenanan le joget kudu jengkeng niku mboten ngadeg kaya wayang wong. Jenenge langan mandra wanara. Sebab Iku kethek-kethek. langan menara niku jogete jengkeng niku sebab nek dhuwur-dhuwur enggak mergono. Ha ngoten. Niku pas kaya sampean golek langan menara iki pas. Niku sebabe munyuk-munyuk kabeh. Ngoten kaya sampean iki jur mangke Dadi rombongan munyuk. ora usah nggo topeng ngoten niku pun. Wis budi setane apa wayang wong apa langan menara. Menika bentuke padha. Nek sing becik niku langan mandra. Niku Sampeyan niku pasti dosa muka kadane. ngaten nggih. Nggih, niku sampeyan niku. Ning kedapun dalane gedhe. Panjenengan Oh, dalang nyritakake Oh, nggih. Niku padane kula dalange. Sing sok ditata malih wong niku kadang iso kula niki ping iso isan. serve. Wong muni dienggo sarep kok sarep tinggal ngel. Ben ketok kaya pinter serve. Oh, nggih. Ten mawon kok dadak. Wah, kepripun to sampean? Ben watonang. Oh, nggih. Jenenge men ketok omongane niku ketok edi. Wong niku sebab wong ngomong niku uga wong Jawa. Nggih. Niku nek le omong Jawa niku ora patek dong. Niki ya padane. Kebasan. Nggonku mau dan. Panggen kula wau Jawa. Panan kula Jawa. Ya kuwi Sing bener pundi? Desa Mawacana. Jawa. Niku pancen dhewe-dhewe. Nah niku sing bener sing pundi? Lho niku kabeh bener sebab niku sak daerah-daerah dhewe. Nggih to? Sebab negara kita niku rak pirang-pirang daerah. Sing cetha Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Kulon. Niku pun dhewe-dhewe. Nggih. Nek Surabaya kaya ngeten tata carane, ning maksude niku padha. Nggih to? Nggih. Bapakne putih nyambut. Monggo kudune nek kula sama nyambut gawe. Nek dadi niku disingkat. Dene sastra. Lah kuwi Pak Set. Wong neruske sastra wae kok set. Ana wong gejiret ten. Nggih. Lah apa cengenge sar? Lho. Sama jeruk. Ya wis ayo nek kula ngapura. Jane arep muni-muni pripun-pun kula nengke mawon sebab kula ngerti watak sampean kaya ngono ya ora apa-apa. Lho, kula nggih ngerti watake Pak. Ket mau tanpa gawe wedan. Lah, niki napa ora saru? Sampean niku mriki arep butuh wedang apa ketemu kula? Kula takoni ngoten mesti niku butuh ketemu Pak Lurah. Nah, nek ketemu wedang sepisan niku nemoni jaret. Ngoten ping pindho nemoni keren napa kompor. Nah, sebab suguang niku rak ya sak lilane karo nek ana. Nek perlu ya jak nang kali wae juga ratus ngombe. Nggih, mboten ngoten niku. Ngaten Pak Lurah. Nggih. Rancaking carita munggo wonten kersanipun Pak Lurah. Wonten kawidak, widak. Wigatosan ngoten niku sama dia semelane gawe kangelan dhewe. Wonten wigatosan dateng tenan Pak Lurah. Jadi sampean mriki niku ana perlu sing tenang. Kula niki ra dodol sego gudeg. Kula pun ngerti. Lah, sapa sing ngandani? Kula pun ngerti. Dikabarake. Lho. Kula pun ngerti. Sampean niku dodol gudeg malah seneng, laris. Nggih. Nah, Esumon pun teh. Mending wane nggih akeh. Wane nggih akeh. Nggih sithik. Oh iya. Ame sithik kok ora njur entek. Sinon tak pitik 6. Wah, nggih. Nek sing kula belah mek siji. Kok dadi 6? Asik 5 sih sapa? Ingat.
Menika dilalak. Senajan to kula menika namung tiyang mandi gudeg. Nggih, yojo. Undang iku. Nggih. Wonten seweneng tiyang pesem. Wong pesen kok ya pesem. Pesen. Ndak cara umum ndak padha. Nggih. Pesem. Nggih, pun pesem ya sirna. Menika sampun kula leksanani. Antawisipun 8 dinten sawekpun pendet. Apa dina? Ha iki krecek wis jamur. Pahit. Angge lang barang pun suwene semanten niku wong niku. Ndoke niku mundak lemu. Ndoke pitik sing niku sing dindur gudeg. nggih, nggih. Dopun metu wulune jamur ta. Angge lang barang wis lawas niku kira-kira 10 dina men pun ora kena dipangan. Basan mambu sedi pendet. Kelingan. Kula niku atase wong dodol gudeg usaha nggon mambu iki piye? Bumbu sing mambu niku napa cemplungi terasi tok. Cemplungi nitrasi iki sing mambu niku apik nggih mang cemplungi dhewe niku kok. Lah wong niku nek rong dina men serane mbok ya disingkirke, salini ngenteni wonge. Wonten boto. Aja gilinggo. Gosok geger sama. Lah kok cemplungi dhewe apa kok dados gudeg kok angrem. Sama nak ngerti to, niku rong dina wis ora enak mbok ya disalini apa kepiye. Simpulane kula wedi. Kiyambake weling. Pesenane weling ndoke sing apik. Kula pilihke ndok sing wedok. Pilihan niku. Ndok sing wedok lanang siji mon tak semplang tak emplok. Dasare triti sampean niku. Wedok kabeh. Gilik-gilik wedok. Nggih. Tenang. Ndoke nu bunder. Sampeyan pun ngerti to ndok lanang wedok. Ana nek wedok nu bunder rada nggen pojone bendol wadah gelungan. Oh. Nduk sing lanang nganggo kacamata ngoten apa pripun? Ana sakjroning ndok teng telalang ora karu-karuan. Lah kok sampe le genah ki nganti kaya ngerti-ngerti ya. Niku 20 ndok kok mingajeng dipendet 10.000. Lah kula ora trimo. Kudu 50.000. Wah, niku nggih pun barang wis ora enak niku. Kudu 50. Niku wis ora enak dipangan. Kanggene kula enak. Malah medhi kok ndok. Nganti pun cemeng nika. Lah niku kira-kira pun kula upama tenggengan kuwi gek kula kan guwangan kono wis. Nek wong umum. Ha nggih. Nek ra umum cukup. Ndak mano palura. Lah kok dadi mangitung nganti sak. Kok yo dadake bakmi 6 tahun ora cukup. Ana mine ana kaya ngoten niku. Mine sak tampar-tampar. Arek dapuk to. Lek ngitung ndoken niku pinten to? Cacahe pinten? 20. 20 niku rak semonten rak wis digakke tong barang wis ora enak ngoten. Kudu 50 sebab. Sebabe napa? Ndok niku nek kula ngremke dadi pitik babon mboten. Nek ndok Bangkok. Dadi pitik babon 20 niku siji pitik. Wah, nek ngitung Nek kaya kula hitung siji babon 15.000 pun pinten. Kula pun kula plorotke lho. Kula wis koma-koma kali wong niku gandeng wonge kok sengkuni. Maling niku nek dirungake kuwi nggih ora patut banget nek kaya ngoten carane niku. Mula niku kula omong ya dhewean ora kaya wong ndak saru. Golek pasulayan nek kaya ngoten niku. Lho mboten golek, pancen marani pasulayan. Sebab ndak akeh wong kaya ngoten mano. Mangke yo ndadake gedhekane. Niku ngoten kula kandhani. Upama dikoke mang ulungke niku teng mriko ya ora dipangan ya ming diguwang ben lega sampeyan. Lah kula ora ngerti diguwang lan dipangan. Anek njowo pepunden kaya lemari. Lho, sampeyan yo ming lurah kok. Jero sakniki wonge kepripun? Kecaben niku. Wonge saguh ajeng mriki. Wong kula ya suci. 50.000 niku ajeng saguh. Moh dibayar nang omah. Wah, apa wong nang kelurahan. Ben dadi ngerteni wong umum. Oh. Nek aku ki wong suci, wong jujur. Perlune padang-padang. Moh mangan diteng liyan. Ngono. Nggih pun ngoten mawon niku raning kula mangke ajeng ngrampungi wong sing dipekara niku mboten enten. Nggih to? Nggih. Jur wong niku wong pundi kajenge mriki mangke kula rampungane aja ngancana barang sulaya ora ngoten to. Negara
Monggo. Wah, kelesen wonten dalem menika Pak. Nggih, kelesen. Lha kok karo rayine niku. Nggih. Pancen nggih kula perloaken sowan Pak Lurah. Nggih. Wonten menek-menek wonten ati kula. Wonten perlu napa kok karo rayine pun barang. petuk wong mboten umum ngoten niku dimarahi nek kula niki mung ngladeni wong ora umum niku angel. Lho niku lak rayi sampean tok ra umum. Oh niki adik kula mboten apa-apa. Yen kula nggih umum. Iki umum nek Wonten trikine nglincipi kuku sikil ra entuk. Jenggo napa? Lho mangken ana wong apa-apa ki mikari gaji. Sampeyan kaya nggih ngoten niku nggih. oh jempole ora ana kok Ah, nggih wong ngomong wong niku pun nonton to. Cek ngomong nek nyengkring wong ora krasa, ngoten niku ya wonten wong. Kula winginane mateni wong songo niku mak terus. Nggih, ning wong-wong debok mengan dadi iki. Mateni cacet-cacet ora debok ora iso. kok kaya wong lanang-lanang kok kaya wong wedok do semon-semonan. Semon-semonan iku mendra-ndra wonge kok tenan. Wong iki potongane kaya ngoten niku. Pun tampun. Wong niku mesti. Kok kaya ngoten iku kali sampean gak sidi ngomongke niku. Lho kula niku wegah ngomong kaya wong kaya wereng. Niku napa enten wong wereng lho. Resa wereng. Ya. Wereng Ingkang nyok mbunuh pari wereng. Oma wereng. Nyeten kula menika janipun pantai kula pun sejo mriki niku ajeng mbayari 50.000. bab Nah menika pegawis pesen gudeg kula menika. oh Amun adik kula badhe sowan panjenengan Pak Lurah. napa? Nggih pareng matur Pak Lurah. Nggih. Kula nika nanem kacang bawang sampun dangu kok mboten saged dukul. Menika kados pundi? Janipun yen saged dukul rak lajeng awohipun saged pun sade ngaten to Pak Lurah, mboten sah ngentosi ngoncaki barang wis terus ana hasile. Sampeyan niku le omong kleru, wong barang wis mateng kok mangeteni le dukul iki cara napa? Dados Iku wong bodho ngerti. oh yen sampun mateng ben saged dukul. Nggih. Lho nggih mboten, Mas. Sampeyan niku mang mriki. Lagi boten nonton aja kok. Wis mateng jare. Ayo. Wis digoreng ta? Sampun. Asal satu kol ki goblok. Dados ben saged dukul. Ampun Niki wong wasis niki. Ra nggih ngoten to. Nangke. Barang niku nek semateng ora iso dukul. Ora iso. Padane Apa emping. wae emping ya ora mateng. Ora mateng. Ora tukul mlinjo. Padane nggih napa ngoten mawon. Kacang nggih mboten iso. Ha cetha mboten. Oh, upama ndok. Nek ndok gak saged wong ndok niku pokok kon niku. Kula pun ngerti karo sampean niku kula pun ngerti. Nek ndok niku pokok urusan niku kudu urip niku Iki malah kebenaran enten laporan kaya ngoten iki jur gampang lek anu nggih sampean jog dhewe. Lho kok lho sampean iki kok dadi kaya manut wae. Niku mboten rukul, pokok kabeh sing mateng, wonten kacang, wonten ndok, niku nek ndok rukul. Janipun ngaten Pak Lurah. Kula nggih sampun ngertos nek bareng mateng wis ora iso dukul. Ning nek Pak Basino isih nduweni nika kekarepane kaya ngono tegese drengki nang desane isih diterus-teruske, kula kepengin basta. Pun bab niku mangko kula, sing anu rak kula. Sakniki ngoten, Bas. Sing kaya ngoten niku nggo ora becik. Ora becik tenan. Sampeyan pun ngerti dhewe. Nggih. Kula pun ngerti karo sampeyan niku arep ngakal. Nah, donge. Nek pancen ndok niku iso manak neh, niku kacange nggih kudu iso tukul neh. Nggih ndak ora apik niku mungkin peraturan. Kon mana kula ya terima ndak ngisi-ngisi. Mesti trimane wong sing salah kok. Nah, rak ngoten. Terima kasih Pun kan mboten sak dibayar. Wis kowe ya aja bayar, Jo. Wis bayar anatan wis ora. Ora wis ora. Jorukun, perune ora. Ya bingunging kaluran. Kok dadak juga. Sana kang kun